Halo teman-teman, selamat datang di Uni Channel. Nah, ini sekarang lagi jalan-jalan pagi. Masih sepi, gak ada orang. Gak ada orang. Di hari Minggu semua tutup toko-toko. Gak ada orang satu pun. Iya, anak dino Minggu kini kayaknya tutup, Mbak. Gue sing buka-buka toko-toko anu iki. Iki anu iki. Nggih pijet mangsa se. Urut. Heeh, nggih urut iki. Thailand. Songko Thailand. Nggih tuku-tuku tiket. Nek ranggo online tuku ngono kuwi. Sepi pi mbok ngene. Apotik. Dulu nenek ung liwat cita lah nenek. Neng gini lagi rakon Indonesia. Terowong di pasar. Yo iki rame iki nek dino Senin sino Senin so. Tapi yo rane uang tuku uang iki kota kecil. Wei urung ngerti kota besar e. Gue wapi nih mbak kota besar e. Gue kapan-kapan nih Stepan nih waktu. Aku kan kerja inggo. Dino Minggu inggo aku kan kerja. No sok minggu pendak nek seumpama nek waktu belum aku mlaku ning kota besar iki, Mbok. Ado. Numpak mobil setengah jam. Ado. Ini iki dikek hiasan ngene-ngene iki. Mbok nyisih mbok enek mobil. Oh, liwat kono. Liwat kene ora apa-apa. Ke jalan raya. Itu nanti ki. Oh, matau tu. Belon kucing ke? Kucing ini mana? Kucing. Buat kucingnya, buat kenang lah. Maafi tak kaya boy ya. Gak sak tasak. Sak tasak ini yang langkul-langkul kayak nunggur ya. Tinggalnya kayak turunnya nang arah. Kiko no kiratan lho. Ratan. Ratan gede. Isi yo. Ratan. Lho ini selempitan ya, bukan lho. Jalan selempitan. Atsel. Itu lah nanti dia itu. Atsel. Ayo melaku rana lah ya. Ini dia. Ini keadaan kotanya sangat sepi karena hari Minggu enggak ada kecuali orang satu pun. Nek sariam. Tunggune lek sariam ya omahku ya aku. Jare jenjeng wong. Tunggune wah omahku wah wajar orang. Mesti masa dimen karo wasi nem. Masa dimen sing wong bareget ana sing irake masa dimen. Tunggu nih main. Kini kita supepi lewong anu arab kleman lah, neng kleman neng jalan lah. Ayo lah. Rane uang belas sih. Rane uang belas. Belon, di uangi. Aku harus ngomong kayak Dino anu ki kaya kota anu. Kota apa jenenge? Nai uang liwat, tak. Dulai.
kayak kuburan ya. Ya. Nggonku rame. Dino Minggu ning kene kok mulai sekitar jam piro ya? Jam 1 lah enek wonge iku. Jam 1 kesek lagi jam 8. Mulai dhewe ngwetan kono. Iki lho ngidul. Ketah nyandi. Iki lho madhep ngalor. Apa iki ya madhep ngalor? Rono iki ngalor. Bangunannya udah boleh anu sarapan iki lho ngene iki nggone dhewe lho ora usah dianu lepoe apik mbok delok entau iki ditoto ngene iki lho ngenden juro botong ngene iki lho apik delokan nah iki kan nek anu tadi lepo nyapa. Ora dilepo lah apik jero delok niki lho. Tapi kudu ditoto kae anune diklentheki, dicet. Apane? Dicet mbok botone kuduan. Jero. Lho cendelone gedhi-gedhi to, gak koyo ning Indonesia gawe omah dhuwur nek cendelone. Cendelane lho renek kidul enekno. Iya, tapi kurang gedhi mbok cendelone dhewe ya upil kae. Oh, omah ngono karo kene mbok padakne. Lah kok sing ulane digawe ngono kuwi. Musuh sak meter. Sak meter dene 2 meter kan ora pesen gak. Gain loro ngene iki lho, Mbak. Arek ngetokne. Loro ngene iki lho, Abi. Lah ya arek ngetokne pesen wong kae. Tapi sing anu ya kena dingakne, dinggo anu. Ya kena. Sing kena dingakne tapi mbur nggih ngene tok ngono lho. Iki ya ora dinekne ngono lho, dinepne. Ora, tapi ningakne dikrek ngono. Mengone iki anu ae, aja mengok. Ndak, ngono iki sarone. Aja diblakne, ngisorno kaya ning ngarep kae lho, kaya mah arepe lho. Diblakne elek anune barang ora kena dinepne kok. Metokne angel ora. Mbeni ning dhuwur. Nek ning isor kan enak ngene. Enakne kok ditekakne ngono tok wis gak blak ngono gak. Kok nginget-inget tok. Ran lang cendela mengo. Ora enak cendela mengo iki. Yo enak. Ora kok cekak ning ngene tok lho. Iki nek cekak ning tok. Nek ngono ya cekak ning tok nek wis kaya ngarep, mah arep kae. Wis dibelah ning ngene. Ora ira, nek dinep ning kene ora talen. Ini gini ki koyo sepi ini. Lah aku ning kene iki lho koyo wong bingung. Lah wong sepi ne Rama. Iya. Aku nek dino anu ngono ki lho. Coba sepi ne. Ki kembange apik. Mbok kaya kembang gonamu ke mbok iki. Iki. Tuh. Iya iki kembang kuning langu ke. Oh, kembang kenikir. Tapi gak kurang dhuwur iki kembange. Iya kembang kenikir iki. Nah, sok rendeng tungkulane akeh ya. Tandurane runa-runa kembang iki lho dolan apik teman. Aku ki nggo kembang iki lho, lavender iki lho, Kek. Tak gek kono, nggo kembang iki lho. Sing kae mbok sebarno tukulane ngene iki bareng. Kembang ngene iki apik-apik. Ki nggih anu nyamuk ben ora anu, anti nyamuk. Itu kan yang botol kapan hewo belum dek ngain tak main ini ngain serat suwepi mbak ya nih gini padahal ini semeh jam walu loh ya ini luwe jam walu gak ada mana sama walu kok sama songonan loh rasanya sangat aku bingung sholat ya gitu aja teman-teman video dari saya
Jangan lupa subscribe dan tekan like. Ini ada di kota Alzey. Ntar teman-teman, ini masih ada di kota Alzey, Rheinfels, Germany. Ya, itu aja ya. Udah ya, bye.